Sing kuwi paling ayu koyo bahagia. Berarti bodoni aku eli nek ngono. Gendal sing iso sapa iki? Eh? Cinta di luar biasa. Oke, engko sik. Sugeng dalu. Iya. Gelangan kok pirang gram to? 50 gram. Wih, Allah. Kok gak kaboten ya? Gulung terbuat dari apa kok 50 gram kok gundal gandu? Sugeng dalu. Anjir. Bersama siapa? Kalian Diajeng Mega. Oh, Diajeng Mega lagi. Sugeng dalu. Sugeng dalu perpisahan tuh. Anjir semuanya kemana? Sugeng dalu.
sawernya. Mugi-mugi ditambahi rezekine Mbak Yumili. Heeh, Mbak, rencana artis sing dewan durung nyanyi, Mbak. Heeh, sing durung nyanyi siji mbokos, iya. Siji mbokos siji mesti dilakoni. Lakoni. Anje semangga. Langsung aja kita panggil artis dari rombongan Asmara Sri Budaya. Inilah Mbak Fitri. Thank you.
kecil iki apa? Apa, guys? Yo le. Dek, duit dek. Yo, Dok. Dek, yo, Dok, ayo. Duit dek. Ki, Dok. Oh, matane ijo to, matane metu. Ora matane ijo, abang. Mripate abang. Matane metu. Ora. Orang sing aung iki gak mripate, mripat. Ya, nyuwun apa? Napa kan, Mas? Aku ni sing biasa. Nih, Gary. Sepine wangi iki, gitu. Nih, iso. Piro, mak, piro, mak. Anu pokoknya abang tengah apa? Pokan iki ungu kok telo. Enggak sengkel. Iya. Kabeh ya ora apa-apa. Matur nuwun. Apa-apa kok sunane apa? Sepine wangi iki wis. Lho piye? Lah yo. Kelingan. Ditakok ini keri orang sepenting lagu sepine wangi iki aku tangsa kelingan iki tegok di dek ini gua gue kualat matamu jo ya Allah aku disumpah ya Allah Eh, rabarungan. Sing delok sidi aja dibarung. Sepine wengi. Anjeng katerane Jerry, Nikeri. Nah, kalian jeng. Sapa? Ya wes aku dhewe. Iya, jeng Dian. Yeah.
apa? Iki. Liwong. Liwong. Liwong gedruk. Udan terus. Woi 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 woi. Woi. Aku bokek duit terus nek duit entek piye. Lu iki diparingi kok entek yo ben. Ya Allah, ya Allah. Cah apian iki aja kowe disama. Digedrukno. Gak dibarengno. Moh. Gedruk kok. Tapi gedruk samboyo gedruk. Cip, sik, kata-katamu itu lho. Apa ya? Oh, gak ada malok. Cembo gedrok ngopo. Aja mas, aku isek perawan ting-ting kok. Oke, ngaturi liwong. Aja ngaturan liwong gedrok ngasuh mangga. Jondong balik, yuk kok sih lebar liwong balik. Aja sih, ngomong kayak itu. Ngaturi liwong yuk, siapa yuk? Ayo. Yeah.
gempa, gempa di alam surga. Anjing, niki pripun, Bang? Apa nek? Duit. Dedek ambil uang nggih. Kakak tak di sini. Lah yo sing nom gak wani. Ya sing nom. Dek kowe, Dek. Kakak itu sudah tuwek. Dek kowe, Dek. Aku buka no HP. Apa? Aku buka no HP. Kolosebo. Kolosebo. Heeh. Anjir semangat nang Mas Kataran. Kolosebo. Kolosebo. Apa? Hot. Musik. Thank you.
Sidro, Didi Kempot. Didi Kempot. Ya Allah, iki jam loro. Lanjut. Lanjut. Iki sing pungkasan apa pripun, Bu? Sing pungkasan. Anje nderekake Cidro. Heeh. Karo ngranti bendarane Putri. Anje kali ngranti bendarane awak dhewe ya, Mbak ya. Semoga Kang Mas katuran Cidro. Semoga diajeng. Diajeng aku pengen pindhok kok ora menekno. Sing nom sing dimilih-milih. Sing nom sing sing nom agek lair. Rela demek minta. Anje. Aku yo lu. Aku lari semen to dino iki.
Lanjut.